Kandhane kang segar gadung lan kembang manur kang sumlelom winor lan kusuma mangambar-ambar mawar kuku sing dupa kang kumelon kelon amor meko ler membo tan samar pamoring suksma sinuk maya winah ya ing sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana taralen saking liyep layaping sumusuking rasa jati ing mangkidatan winuwus sang kadung ya manjing madyaning sasana Handrawina nengna bentya ingkang kinucap Nora kaya miya sing rekna wadi harya sang kuning wis sangyaning para Kurawa mlabar yen sentaya roping seloniji
mangawur-awurahan pengarane ngajurit kong maguru kong sahabat kaya putula Wara panjriting turangga westi nyuwang dwaja kang kegiter harkata ingkang praja lelayu sepit Man hari werto man sengguni werti man paman ingkang celak lenggahipun kalian Kakang Prabu Tebing yen kula ngabiyantara man kula ngaturaken hormat swakata man Her menika toya mat swulam kata pangucap kados ulam srambaing toya bena Bles yen kula nungsung kabar Kapareng ombak bari putra sing ngandika kula pangeran Mangku Bumi wingking saking Banjarjuna Dursasana man Sanadyan kula padhang dawuh paman menapa wigati sing pasewakan kepareng ombak bari putra sing ngandika kula pun Jayadrata Nadyan konyadong dawuh paman menapa wigati sing pasewakan kepareng ambah bari putra sing ngandika kula pun Bambang Swatama. Man Sugini. Kula nyadong dawuh man. Menapa? Wi. Citrangsi kang ngrimuni cepet kok mesti groyok. Ana wong wiwi ora nyang kok ditekokke. Dursasana. Ulon. Lawan kabeh para anak-anakku Kurawa. Wonten dawuh. Nuwun kula, Wan. Anane kowe padha ndak timbali manjing pagelaran kene ya nggih. Liyane cukup padha midhangetna ingkang takon warta salah sawiji wae. Mengko yen saur manuk mundhak rekasa nggonku bakal paring dawuh. Sing pantes tak kanthi wawan pangendika mung Dursasana marga Dursasana kuwi pengareping para Kurawa. Dursasana kang diwedeni karo adi-adine mula sing pantes tak kanthi ngendikan mung Dursasana. Kula kowe tak kandhani ya nggih. Nggih, Brun. Wigatining pasewakan. Wah, nggih, Brun wigatine, Brun. Anak Prabu Duryudana ngrumpaka kahananing praja kang wektu dina iki nembe ke taman Pagebluk Mayangkara. Wah. Ngoten, Man. Iya dasar kepara nyata. Larang sandang larang pangan akeh kawula kang lara esuk sore tumeka pati wiya di sore esuk tumekaning layon. Nalika mau Kakang Premban paring dawuh. Ngestina bakal waluya jati-jati teman Nirmala menawa anak Prabu bisa mboyong wahyu purba kayun. Ya wahyuning katentreman. Nggih, Wan.
Mula dina iki malah anak Prabu wis masrahake marang Kakang Penemban. Anak Prabu entuk wahyu ya saka Kakang Durna, ora ya saka Kakang Penemban Begawan Durna. Ning saka pangrasaku yen Kakang Penemban sing nyalirani dhewe ku ya keh entuke tinimbang gagale. Ngelingi lamun to Kakang Penemban iku pendhita kang wis mumpuni pujangga kang wis kalokangrat. Mengke griyen lan. Sampeyan niku napa boten kelingan kalih pengendikane para pinter. Sapa wong sing seneng mesthekake niku akhire bakal meleset. Tur malih wan. Mboten kok kula niki ngepol kalih Mbah Durna niku mboten. Nggih ajeng Bapa Durna sing mangkat. Saking rabaan kula mokal nek Bapa Durna entuk gawe. Kowe kok bisa duwe tembung kaya ngono? Mongko malah anak Prabu dawuh menawa dina iki aku kinan nganti kowe sak adimu ngiringake tindak ing Kakang Penemban. Yen sampeyan daratur kula wan tinimbang mengke Kurawa niku ting krempiak bakal mung arep kewirangan mbokipun boten melu kabeh mawon to wan. Kowe kok banget oleh ngesorke Kurawa kuwi dasarmu apa? Kula niki mung nganggo ilmu ning titen. Pun pinten rambahan mawon Kurawa niku ajeng golek wahyu. Ning napa buktine anggere mangkat mulih ora tau entuk gawe niku pun kerep. Marambah makaping Kurawa niku kewirangan. Napa sampeyan boten kalingan nalika jaman Kurawa niku ajeng golek wahyu Makutha Rama biyen. Mbah Durna dawuh jare sing arep entuk Kurawa. Kurawa do mangkat gruduk. Munggah ten gunung Kutha Runggu. Tekan ngrika wahyune pun dicekel kali Janaka. Kurawa mulih kewirangan. Sing angka kalih nalika jaman Kurawa golek wahyu toh jali. Mbah Durna dawuh wahyune mandhap ten Gunung Tidar. Kurawa mangkat, brol bareng mangkat. Kruyuk. Sing ora kejatah barang ya nyang. Kemruyuk ten Gunung Tidar. Metu muntilan. Tekan ngrika wahyune pun dicekel kali Janaka, Kurawa mulih kewirangan. Jamban iku lho, Mas. Jamban iku lho. Dereng dangu alah, napa mboten kelingan sampeyan niku? Anggere entek sing ora kelingan lak sampeyan niku lho. Jaman Kurawa ajeng golek wahyu cakrane ngrat. Mbah Durna batang jarene wahyune sing arep nampa Lesmana diringke. Numpak kereta Kurawa numpak jaran. Nganggo sandangan pangeranan setelan kabeh. Wah, kemrutuk. Sak cindil-cindile abang dijak kabeh. Tekan sak kiri-kirike. Mlebu ten Krendayana. Tekan Krendayana wahyune pun dicekel kali Abimanyu. Kurawa mulih. Lesmana mboten wani mulih, nginep marga mulih mboten entuk butuh. Mila nek kula rasake pancen Kurawa niku mboten pawakan entuk wahyu, Man. Pancen Kurawa niku sakjeke urip disirik kalih wahyu. Saking ngertos kula, Man. Anane Kurawa niku disirik sabab kurang tapa, kurang prihatin.
Mongko Wahyu niku kerasane geleme manggon wong sing seneng tapa, seneng prihatin, seneng sesirih. Pandhawa niku kedunge wong tapa, ulekane wong prihatin teka saanak-anake. Anak Pandhawa niku lair ceprot pun diajari prihatin. Niku racak kaya wonten niku kabeh. Beda kalih Kurawa kan. Kurawa niku mboten tau prihatin, mboten tau sesirih. Anggere melek mripat sing digedhekke mung nglimiske lambe mblendhukke weteng tok. Mengke mangane telat men pun nyambut gawe ngoso niku Kurawa. Girong men wegah. Mekak men mboten gelem. Niku nek telat. Ning beda ale Pandhawa. Ning udan-udanan ana panas kepanasan mula mboten moka cara masih kaya mentas dileler. Kaya gamane kaya mentas digrenda nek Kurawa mboten kok, Bang. Kurawa niku apike mung werna loro, siji poto loro kondangan niku apike Kurawa. Mbok niku tenan. Nek basa kendem-deman ngoten Kurawa niku jan. Saya citraksini ora tau ngombe. Bareng anu le bayar ya ditantang. Mau pisane. Niku watake Kurawa kaya ngoten niku. Ning kula nggih mboten ajeng nyalahke Kurawa kok, Wan. Marga enten nulen-nulen wong ki apa kumpulane ngoten niku. Kumpulane niku apik bakal dadine apik. Kabeh niku mung enten pimpinane, Man. Kurawa kok kene apik niku apik king pundi wong pimpinan sampeyan kok kene apik to, Man. Monggo sampeyan niku pun kondang kaluka wong sing srai diremki panas ten dawen jahil mutakil. Niku watak sampean pun kondang. Nganti kena lambang teko saya keten. Ngendi nggon ngendi papan niku anggere sengkunine isih mboten ajeng tentrem selawase niku mesti, Wan. Nggih desa, nggih kutha, nggih kantor barang niku anggere isih enten sengkunine mboten ajeng slamet selawase. Ampun le rombongan praja. Rombongan yoga niku menenten. Ate sengkune nggih gagal terus ya, Mas. Anggere pun jari klambi minggat. Mila nggih, Wan. Sampeyan niku saya tuwa. Wong tuwa niku ora bakal nglungsungi ning bakale mati. Wiwit sakniki kula mrayogake sampeyan mang golek dalan padhang, Mas. Mang nyuwun ngapura kali sing gawe urip. Saya tuwa niku amung saya ndodra, Wan. Tenan niku, Man. Kula niki bener bocah ning ngerti ten kahanan. Nek nganti mandhadirake weh, tenan lho, Man. Ajeng ngunduh napa sampeyan iki? Lho niku tenan niku, Man. Mongso anggere nggon dikai tilas. Anggere nggon dikai titian. Gumun kali sampeyan niku lho. Saya tuwa saya dadi niku nek mboten sampeyan lho. Dari sasana. Aku ki apamu? Nah, paman kula. Aku ki nek karo kowe tuwa ndi? Aku sepuh sampean. Pinter sengkuni ngaduwa tuwa sengkuni akeh pengalaman sengkuni. Kowe kuwi bocah pintermu bilu tau nglakoni durung karuan. Kenang apa kowe mejang karo aku? Kowe urung sepiro kawruhmu balik aku wis wareg mangan gempalaning jagat. Anggepmu apa kowe mejang karo sengkuni? Pernah kowe pinter kowe harak kowe sing dadi patih ana Ngastina. Ngerti?
Ngerti? Wah. Anane tak rewangi srai, tak rewangi drengki iki sing tak goleki sapa? Ayo. Pikiran. Sing tak goleki sapa? Tak rewangi srai, tak rewangi drengki iki yen aku ki ora goleki kowe ora tumindak kaya ngono tak kandhani. Tak rewangi aku ki jahil mutakil. Kuwi sing tak pikir mung keponak aku kabeh to. Upama aku ora mikir karo keponakan ana ploso jenar aku ki ratu lho, Dir. Ratu aku ki. Ratu. Enggak. Tunggale kucing. Lha rak turun dulu ta kuwi. Sebab apa aku mung trima dadi patih? Ha soalé rakyate dhewe ora gelem kabeh. Wis kelangan duit. Bae do ora milih. Lha rak turun dulu ta kuwi. Anggepmu kuwi apa aku iki patih wi pangeran kowe iki ana panguwasaku. Nek nganti aku kemropok karo kowe mecat kowe iki ora kesuwen tak kandhani. Iso akeh sing ngantri ngenggoni nggonmu iki akeh tak kandhani. Enggak, Allah. Tobat. Pajarake lagi urip. Ajake karo ponakan ora beneran pecat. Oh alah, man. Pangwasa kok nggo dolanan. Senengane kudung lulang macan. Pangwasa niku nek dienggo dolanan, titale mawon, gaman makan tuan, tenan, man. Ora usah kowe mejang karo aku. Kula niki mboten mejang mung ngelingke. Aku ora lali. Nggih. Nesu tenan. Nesu iki ajae. Anggere mesune gelis mesti luwene ya gelis ya. Wis kabeh anak-anakku sing padha apik-apik budine kabeh. Wonten dawuh. Kurawa sing padha resik-resik budine kabeh. Wonten dawuh. Kowe aja ngurusi gurem ceceker. Kawula nom. Anggepen yen iki mau kongkang mangungkung ana jroning ngeleng. Semene kok kodhok. Kodhok kok kathokan. Parat kodhok. Ndale ngemplok. Sajae kodhok. Aku dadi kodhok arep ndelik ning jarike ngono. Ben keri. Trondolo tenan. Ma. Turu bocahe. Adi Mas Nun. Wonten dawuh. Kakang Adipati timbali paman. Kula paman. Aja kleru ngget aku ling ngundang. Kados pundi? Metu wong njaba. Ana metu njaba ana. Mundur. Apalane ngono. Nek ora ngono mbok tak kiting ngono. Swatama wonten dawuh. Metu wong njaba. Mesti pakem kok kuwi. Pedang abang warang ana. Bedil buntet kara ana. Undang wadya. Kok terus ngundangi cah sara genen. Cah carangan. Lho ra edan to iki. Aku pati ora kajen ngene ra awakku. Wis kene mati ya kene. Kurup pengen nggone aku. Pengarep kok aku kene nggono. Ora iso. Dapane dhewe-dhewe kok. Durisasana kenyengkuni pawane ya ora entuk. Kene iki bagiane mung ngono. Karo berkusulu.
Gusti kaya ngono kok nyawane kerasan ane nggo tuwa-tuwa nggo tindih Swatama wonten dawuh wis kaya adate kae nggeret lho niki mundur sang Swatama undanging prawatya pasareka umyung swaraning pendeperi bubar kurnang kalawan pok sur tambur menyewang suling papan dan taludak bandera muwah kakondo mawarna-warna pindha jala asrika wuryan gerak swaraning kutha weneh ngrik magalak anyela gembira ana bigar umilar kusuma tali dahap mulat cancut acincing pangrahing turangga kutha wustan kasamaran kabeh kena kapurba obah kang wadya ngastina nurut saking panangkilan anggolong gegolongan
kang sami wong ningali parang matur dhateng Paman Patih Wanci Bodol mboten nguji wani sampun samapta ing gati sawega ing Diri Purwadya Bala. Iya syukur sekti jimurung. Maraswatama sira ndisi ana dadi wedananing laku kepareng madal paswanan. Enjing pidal gumuruh saking Astina negri. Kungingkang palakaswa Prabu sananira lir surya dalira saka ing swalaniti arsa madangi jagat mungop aneng sakucak ing wukir merbabak bang sumirat kena soroting surya megolan gunung-gunung Didaling para pangeran saking pegelaran turuting margamung tansah sumpa banget titenana bang citra mangsala jagat titenana bang citra mangsala jagat
Kandhane kang segar gadung